tentunya bareng kami Anggita Music Production dan juga bareng Agunsa Audio dan juga ada Wawan Record. Ruli Clara, Anggita Music Production. Mas Bambang. Jadi satu tembang ada Kompelenda. Asik. Ayo Mas. Mas Denny. Asik. Gara-gara kopi lindo sing ana ning warung kowe lampe kaya ento kanggo nyewaki penayang. Gara-gara kopi lindo lagi sering sing pengen wangkat begadang nongkrong ini warung Medan. Kita masih Mas Bambang ya Mas. Mas Opi. Buku sepi oli kandong lenane ngopi aku ning lendong. Ning omah pengen sing yo rapi lendong ngomonge apa lagi edanane kopi lendong rumah tangga bahagia dadine bedong. Gara-gara kopi lendong sing ana ning lampe kaya ento kanggo nyewaki penayang. Ayo Mas Bambang, gimana ini Mas? Pak RT, Pak RT, Pak RW. Alah, Kang Mas. Buku sepi uli bandong lanane ngopi wadone ngomonge apa lagi-lagi kedanane kopi lendong rumah tangga bahagia dadine bedong. Gara-gara kopi lendong sing ana ning warung lampe kaya ento kanggo nyewaki penayang. Gara-gara kopi lendong lagi sering asik pengen wangkat begadang nongkrong ning warung Medan. Terima kasih. Tidak mau duet sama aku?
Anggung ya dede ayah cairan infusan. Oke, terima kasih Mamas ya. Ke Mas Kamandaka, iya aku ingat selalu.